mati lampu barang. Waduh, untung mburi murupi. Sebengiran. Loh, sepeda pancal muncul dewe. Dibedeni aku rek. Ya Allah, ya Allah. Oh. Beres bos, tepar wis. Oh iya bener. Mbok gawe semaput ae. Saken anak bojone. Cek dirasakno tapi. Sesuai order aplikasi bos. Terus iki tak bayar gawe apa iki? Getene perawan. Waduh. Cek angele njalukmu. Tak bayar gawe apa ae yo? Gampang iki. Ora. Gelem apa ora? Ora. Lho kene sik lho. Rundingan maneh. Pengalamanmu akeh iki ndro rupane. Duwe cerita apa kon? Aku tahu ngerti awakmu. Tak ceritani. Ditutup montone. Oh. Cek apa? Oh, cek ero ceritane. Ya sik kalem, tak tutupi. Halo, kok cuek? Kawat di plase. Iso ae. Ayo, wis bengi, ndang turu.